kabeh nyapu raine nglumpuk ngono. Cara kendase ben mumet. Mati. B. Hei, nyapa? Babe rapi uyuh kowe kok. Ora ngono, madine wis ket mang, cuma sampe ndak krungu. Ngomong sing banter. Ah wis bengok corong kok cangkem kowe. Ngene banget. Wah. Ki wong apa jane? Yo. Amun kok ndil Made? Kok tegalan nyapa? Kene leren ngarah kuli niku kene roko-rokoan sik no. Arep turu mulih kosel aku. Lat pikir Made. Prai ngono. Salah bangga. Kowe arep nyapo? Beh, ngene lho. Sembarangnya kena domongne. Apik-apik. Nek kowe butuh cerita, dicerita karo aku, tapi aja koyo ngono caramu. Maksudmu ki piye? Lah apa kendat to? Pendak ndasmu. Dong kepanasan kowe ndak ro. Masih tak jak omongane wong gendeng iki, Bang. Gendeng matamu. Mo. Oi, Made. Nyapo beda kok tuntun nih? Elek kok tegalan iki mong arepe jawabku numpak pedal tak tumpahi ning nyatane ndak numpak pedal. Beh. Guwakne lho, Made. Bandane sapa diguwak iki lek nyilek ngene iki. Beh. Pedah jenenge mburitan umbrukan lek pedah. Wis yo. Arep balik rono neh. Beh, guwakne to. Aja mak jejele cangkemmu lho pedah iki kok. Mo. Hei, Nyapo? alah nonton pot lho. Alah. Penggayan renek. Teh, melu apa yo? Cuma kepruk pendas semua itu malah. Ketimbang ngono kuwi. Pote bengkong kabel. Ora nyawang muslah masri kaya kowe. Penggayamu lho. Ora kena jip nih. Bayaran yo ora. Ngono kepruk pendas.